lawan putri iki Kutut manggung nanjake bintang tamune. Aku pengen sing pelok iki. Pelok barang ki mat banget. Wis to dicoba. Nek upama luput ya ora tak seneni lho. Ratu Podang ki pisan-pisan yo sinau Ratu Putut ngono. Iki ngaturke sing mat-matan genti. Ket mau kowe pengen njaluk musik kae to. Iki genti sing mirasa. Nderekke dalang tuwa yo ngene iki. Nggih. Neng biasane kula sledroi, Mas. Walah, pengen sing pelok. Pengen sing pelok bareng. Ngeyel tetepan aku. Ben kok ben iso kudu nyongklang tung panjang panji hi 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 hi. Panji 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 petualang. Yo. Ora iso ngene iki lho. Mat banget dirungokke waduh ngono. Lah biasane oper kok, Mas. Ora iso, tetep kowe ae nanjake kowe ora tau melu aku Lah aku ora dijak kok kon melu. Lah iku kegiatanmu ki wah yo. Angger enek campur sari Umi Hafifah, campur sari kidul Umi Hafifah, kulon Umi Hafifah. Kabeh arep dijarah kabeh. Yo. Si ora hoax. Nah, yo terus kene mat banget ya. Yo ndak? Kong
Ya ndak. Kang ketat kang Kempule. Nah. kang Wis kaya Burus Yati nang ngene iki. Iki Burus brand. mbok aja sia-sia nak karo aku wong Oh, iya. arang-arang petuk kok terus sampean Lho, sia-sia. lah awake dhewe iki wis ora sapa-sapa meneh nak sak lumrahe nak nyo-nyo ngene iki lah ya ora apa-apa to ya ngene iki geguyonan. Oh, mong guyon ya, Mas. Ya. Mangga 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 mangga. mangga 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 mangga. mangga mangga Mangga. mangga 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 Ya. Pramitra Kang Mi Kang Mi Kang Mi Nalya Niki wau sing nyuwun Pak sinten? Pak D Suyono lah ingkang D. kagungan Suyono. kersa lho. Nggih. Dasare piyayine gapyak gemati banget karo aku kuwi. Niku pernah sintene jenengan to, Mas? Dudu sanak dudu kadang ning lumantar budaya iso dadi bebarengan lho. Oh, iya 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 iya. Ngono kuwi dasare budaya ki dasare endah iso ngraketke paseduluran contone adoh-adoh kok Karang Gedhe nganti tekan kene nak ora saking sedulurane kenthel. Bayarane nak aku cara dene iki nomor 70. Penting seduluran. Nak cara kowe coba Piye? sedulur karo duit pilih ndi? Pilih sedulur Sing duwe duit. sing duwe duit. Nah. Iya. Iya. Wis, ya mene iki rasa banyol-banyol Iya. Wis mat banget ya neh, lanjut ke. Suka lenggahipun Pak Sudono. Nggih, ya. Wangi-wangi ya ya Mas nutut manggon. banget nyogo nek wis kompak dasare wareg yo ngene iki. Oh iya. Oh, ngono wis. Sip. Nah, wis kaya yoga abdi. Nek iki abri. Ha. Yo. Monggo Mboten oper. Ora iso, ora iso. Mboten oper niki. Ora iso. Lah Nek yo. kleru aja diseneni ya, Mas. Sing kandha sapa? Kuwi kleru tak benakne, tak pernahke lho. Oh, ngono. Mok paske. Lah iya to ya. Maksudnya nadane iki Lah mau. yo titik larase ben bener ngono, Jek. Ayo.
Ngapa to yoga-yoga iki kok lah yo. rame iki ngapa? Sinis banget yo. Oh. Yo, kok ngracun lanjut ke yo. Hemben nana Nomben nombenan Urung. Urung. Yo. Lho malah sampean sing ora pas. Mulane pernah no. Lah yo makane iki Aku ki urung titis-titis banget ya. telat. Saya akrab. Ayo. Kutute kuwi. Ya durung senggane ya udu kuwi no. Oh, nak cara Karang Gede ngono. Oh, iki cara Karang Gede. Oh iya. Ya. Semanut aku. Iya, iki manut no, cara Pulung karo Karang Gede beda. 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 Desa mawa cara negara mawa tata. Iya. Yo, nah. Pakan nana hatta pakanan manuke kuwi Balungan. Aduh lae wong bagus wengi-wengi Yo,
Udo nyemprang. Pur sareng-sareng. Kudu nyumpang tumpahan sang panci ambenging monggo sabenake monggo pikire Ciro lumo mak manononoone nani non nane nananananane nanono ngadep lingkar ing tutune sorwe satu lagi. Buati. Nggih, wonten dawuh. Niki tasih semangat to, Bu? Tasih. Nggih. Niki diparingi anu sik napa? Sri Huning napa Sri Huning dipun bawani langung rumiyin, nggih, Bu. Sinabut lawan putri Monggo Bu. Putra Kanjeng sira
bebela wirat moyo nanunani tan wurung sri huning gugur dadi kusumaning bangsa Sri Huning karya besar Ki Haji Sukron Suwondo. Mugi-mugi tansah sehat, bagas waras, awet momong putra wayah. Nah, Amin. monggo Bu. Sri Huning mustika tuban labet tresna lan sebaya bati marang raden wirat moyo kampus prasetyo anandang beranti Sri Huning jatan yahitna kang titrasna katene pribadi wirat moyo putranira sira lawe adipati Sri Huning putrane ati wong sapati nalikane muni ngabubut ing padya langga kurang tanding lawan enak Yo yo katresnane wirat moyo tetapite nekara Sri Huning senadyan lekasanira prateng lena alabu la la lelu la la lelu Sri Huning mustika tuban laku tresna lan sabaya pati
Wah, jan matur nuwun Batik. Wah.